tanggapan ning gone Kopen ning gone tangga dhewe guys. Lagi gawe konten iki guys. Wis mau muales. Lho, kowe pangewang. Lho. Iku ya jelek sangu. Kok he? Lho, jelek sangu. Oh. Iki sombong ebake, wesan. Oke guys. So wira ngevlog sasah gawe dekor. Oke. Cik. Iki lho. Kombi rotong lho Bu. Sedulur. Sesuk barene. Cik. Bajaan itu. Anu tukang sone balik neh kuwi guys saiki. Cik. Tukang sone balik neh kuwi saiki san. Ya matres ah. Iya. Dek Ben guys mengundurkan diri. Iya Mas Tres. Mas Tres. Masih pernah lo Padang. Cik. Dasar motor apa? Foto di dhewe selfie. Ya selfie ya yo. Sedangkan kan jalan tuh. Jangan ada. Lho kok aku dhewe tebak ya wong telu nang kok. Nah, ngene lho, Mbak. Dan ibu-ibu kene di sini ya. Agak yo ora. Kayak ngene kok kalah ayu. Amin. Yes ngene iki lho, Mbak. Besok yo peloro, Mbak. Amin. Ini iki nuansane merah, marun. Mbak manten. Besok kalian bajunya marun toh? Oh ya. Oke, manten. Tur King. Rene tur. Iki di spot tur. Gua iki saya ganti godhong karo apa ngono lho. Sak warna lho tur. So wi gak ngevlog ning nganu ya, ning dekor ya. Mengki arep ngevlog iki nunggoni wong lara iki lho kayak piye. Anak sampean Mas? Iya. Oh gak tutup sampai ngene gak apa-apa, penting apa pinggirnya enak abangi, ngono kan tidak apa-apa. Gak tutup sampai nutup ini gak apa-apa deh. Oh. Langkep dadi iki. Dadi lengkuk-lengkuk iki sampai pinggir sampai nganu ketok ngono lho. Saiki kan usome ngono lho. Terus kalau kaine wale orane soalnya kan beda to gilape. Jadi toko ini dengan mulai gila kan jadi dokter dua. Ya berarti dia kan jaluk anu jaluk apa jenenge. Mas coba setel lagu sik toh. Dilu teh. Ya ngono tapi itu tak dadi sak apa. Karek wae sing ya. Gini kok jambian ya? Ya. Kita orang. Sudah orang. Sedulur. Lali keturun aku kan. Nah, nenek gini gini. Cik. Terus pateni enek lagu. Sumben nih, besok nih. Ini, ngerti toko pen. Apa?
Kalau Mahmud. Mahmud. Mut ora? Dari mut ora? Karena nesto tadi. Malah lupa mulu bahasa Barabi Mahmud. Kalau apa ki jenenge? Kancaan cara mono ki kanca. Bubaan enak Bubaan to, Mut? Enggak. Oh iya. enak anu nek obram pene kae ngetoro. Yan, karo adik sing aku lho. Adik sing aku ini. Adik awe. Lah kok ngongkonmu anu ta angkit di adimu. Piye? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Rabbil alamin wa ala alihi wa alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah Bapak Bidulus Studio bisa Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Yang kumma ma'kum dengan bapak dusung kepan kagok putri min ahina wa alaikum lahum al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Diwangi iki lho. Lah yo. Apa to kok miksa-miksa ki? Kayak sing garis di omah. Tak wangi ki. Karo ki. Terus. Ki rong rampung, guys. Iku sik ditambahi neh. Sik ditambahi lagi. Belum selesai. Kula nuwun. Nuwun sewu nggih. Nuwun sewu. Nggih. Amit badhe nyeleh niki. Nggih, Pak. Nggih, Bu. Mbak. Mas ngene ya, Mas. Aduh. Biasanya kan begitu. Loh, kula saradan. Nggih.
Oke. Salim no, salim toh. Nah. Biasanya ngedeni cah cilik ya. Ini sudah selesai dekornya, nanti ditambahi lagi. Nggih, bensin tanggapannya apa, Bu? Oh, elektron. Dalam? Putih, Pak, dalamnya. Paru ngotok, nganjuk. Oh, nggih menawi lali ya, Pak. Duitnya entek kok. Mboten kok ngene kok ayu ta. Iki belum selesai, guys. Duh. Ini belum selesai. Loh, belum selesai. Kicik. Ini ki. Kene kucik diwehi apa ngono, guys ya. Oke. Yes, nanti lagi. Oke. Loh, cah son. Aku ora mbake wangi usung-usung. Kok malah guyang-guyu wae titan ora tak wae kerjanan wae. Wong keren yo. Lah iya. Enak wong kesusahan yo ora wangi usung-usung. Bangetan. Oke, guys. Hah? Gak bae wangi? Malah rono. Wis barok tak tut nih guys, Ben. Iya, sayang. Namanya siapa, Mbak Manohara? Yang di itu. Iya. Kenapa, sayang? Oh, enggak apa-apa. Oke. Aku lagi iki lho, guys, ning kene. Bake akeh kok. Anune. Oh, dikon ngewangi kok malah ning kene. Dikon ngewangi kok malah ning kene. Dan tak vlog manusia tidak pernah mandi gini. Apa? Iya. Hah? Rumahnya jauh. Yo. Iya. Tahu ngono kok ya. Apa? Gimana, sayang? Iki rumahnya jauh. Mana? Di sini ada. Oh, ada. Rame di sini. Oh, rame. Lah iya. Ayo aja tukaran. Bila yang sudah tangkap. Bila aku tangkap. Duh, cah cilik iki ternyata. Yo. Woi. Ngene iki rong mikir bayar BRI iki, Jan. Omahmu di? Omahmu di? Ya iki lho kancaku SMP. Kene syuting apa? Kancaku SMP iki lho. Omahmu tuh kene to? Ya, mangke. Alah. Tambah sukses. Amin. Double ki rong ban lho. Nggih. Nah, kancaku SMP jenenge Hadi. Tambah sukses ya. Anakmu di? Ayo rene ayo dolan ning omahe ayo. Iki anake. Iki anakmu to? Lah ngono kok ning kono. Oh, ki bojomu lah kok cilik. Bojone cuwilik iki lho. Halo. Iya mamu. Oh, usaha dhewe iki. Oh, usaha aku tahu, guys. Halo. Enggak usah. Lho aku sampe nenek. Udah mulai kok lonte iki. Gak sabar, aku arep udah mulai. Aku lagi iki to perasaan kulene ya. Temu di. Masa? Nggih. Jadi ora usah. Ora Mbak, gak tekne. Ya, sini. Sini lah, duduk sini loh. Duduk sini sayang. Duduk sini. Nah, nggih.
Besok betul berani ta? Iya. Sing kono kok bar Inggris tak tinggal. Lah kene tutuk lampe koncoku. Lah kabeh ndelok aku kabeh. Iya. Lah iya tak kawak. Ya ndelok aku kabeh ya lek ngayahi piye. Amin. Makasih lho, Mbak. Tambah sukses. Amin. Iya nih ya, dengan perjuangannya. Aku mau tahu Rene. Ya hukum ya. Belum tahu ya aku Rene ya. Oke, Mbak. Ini, Mbak. Foto-foto bawa HP. Lah, iya. Foto-foto aku. Ya ambil api. Apa yang aku bawa mana ya? Iya. Ono. Iki nek rono terus ning ndi to? Iki jalan Teguh. Ayo mampir gonku. Lah lewat kali gunting iki ndi to? Kali gunting ndi? Kono lho, benutu kono itu kono. Kono. Aku kok bingung ke dalan kiri ra tau Rene guys tenan. Kiri kan pati kene terus itu bisa. Iku lho kuplok aku pakai ini. Ya ora apa-apa to, Mbak Rene. Kanca SMP guys ki kaya wis tuwek meneh. Kok padha liane sik perawan aku ya kan ya. Sujak kape rene sungguh bae aku ngono. Lah nggih. Akan mampir. Sisa ke batu berani. Tak tunggoni. Tunggoni nanti kami. Kancaku. Lah jare aku kabeh ya ra iso to. Ono bareng. Jam jam 10 kabeh. Kene jam berapa? 10 ta? Terus 10 kabeh besok ki. Tambah sukses sih alhamdulillah. Perjuangannya panjang sekali. Panjang kali lebar. Dari ikut dalang. Zaman SMP wis mulai ikut dalang. Sujak rene semua aku ngono. Mulai Beri bae. kalau rias. Oh, mau jog bin ning kene iki. Mboten matur suwun. Kilo pun sekali. Tak ombe ya. Disuguhi kok nek diombe jarane nyepelekne. Pun nembe bareng ngopi yo. Kanca SMP sing Lah terus awakmu ki piye kelanjutane iki? Boleh ora-ora tahu. ya tetep rawan aja. Wis 30 bujur lagi. Iya, 31 lagi. Ya Allah ra kerasa ya, Mbak. Umurku Umur suwek. aku berarti. Masa, Mbak? Masa ta? Anakku loro, hari tatno aku wisan. Wah, anak Manoharan. Ini tuh Mbak, Rene tak mau isik Rene. Oh, gak Rene sik tuh tak omongi. Tetep, Mbak. Tak tekoni sik kok. Dhewe tak Rene sik kok. Di-vlog. Oh, gak. Gak di-vlog. Nah, mboten matur suwun. Ditepne hati Rene. Wis ditepne hati ini lho, wis gak ketok Rene yo. Ditepne kono gak ketok. Lah. Oh ya ayo kok. Tak juga sibak, cek mau. Ibu jilbab. Malu aku. Ya Allah, kok era menamu. Di mana? Iya, kenapa sayang? Oh masa? Aku tetap kali bojoku gak bisa boleh ya. Gak apa-apa, dasar jilbaban. Emangnya timbangane. Tuh. Ngono. Lah yang ngono. Apa? Kalau wong mae kok. Yo tahu barang oleh-oleh. Setormu ning ndi? Nek pasar sayur lho, Kak. Ya arti vlog kan haram. Haram iki. Yo. Rame meneh. Kan juru mati. Lho alah, mboten. Wis kadung mlebu lagi jilbab, Pak. Lah apa? Nggih. Umure 31. Padha aku makanya persis ya. Yo aja Pak Manoharan. Ya ora. Gak kerasa ora dhewe ya, Mbak ya. Iya. Tak curate jolali ngejok. Lega mriki, Mbak, lega mriki. Nggih, lega mriki. Jatanan aku Ya. Mbak bokong lombok. Nggih, Mbak. Oh, nggih. Selamat datang. Nah, dalam. Gini dereng lebih ngaku lebih. Bene ngedus rono. Lagi. Saradan murah. Oh. Tak kira ini bakul jamu apa? Ya niki bakul jamu. Kan suaranya karena ada piye. Niki bakul jamu, barang lemes iso kenceng. Itu jamu apa? Jamu barang lemes iso kenceng. Udah foto setelah mulai aku. Kamu HP kamu tak mbak. Iya, Mas. Oh iya aku tak foto ini di uang. Ini foto Kamu lo. HP lah aku mau tujuanku. Golek belanja paralel cantik loh. Setan tepan mbak. Kami kan mbak. Tak gawe beras. Boten. Kok kaya wong ngemis gawe beras.
Mboten matur sembah nuwun, Mbak. Wis tau penting sehat, panjang umur, iso ketemu neh. Amin. Ya gitu, Mbak. Iso ketemu neh. Besok double Kita Mas Wadi mau nyari HP ini. Karo tanggoku. Cukup baik kamu. Aku sak Mboten. Lah mergane tebih. Kandene loro, Mbak. Mau nongol ke iso ngayahi. Alhamdulillah. Nggih. Wong aku kowe rene jam pira ya? Jam 3.30 ya, Mbak. Lah ijab isuk lho, sukane. Jam 7 ijab. Dongakne ya Mbak Manuhara rezekiku lancar, mbok menawa aku lan anakku nanggep sampean. Amin. Ya Allah. Nek nyunate akeh orae. Kene. Ndak Mas. Ya. Terus foto su wong elek kuwi. Ya bareng-bareng sampe ning kene to, Mbak. Kene lebih Pak sampean tamu, Mas. Lho. Iya, yo pangku. Kamu ketulah ala melo ae dak. Kita kene lho, saya kene lho. Cepet ayo. Ya kok Bek, ayo bek ngomong cepet. Kene lho. Lho, bunge ketutupan. Ayo tebek wis meneh, wis. 1 2 3. 1 2 3. Oke. Wis. Oke. Aku Yo, lah bae kok dikon botone. Aku gak roh lek mungkin sumpah. Mama nyari yang dijikan mepet ae. Pak jikan iki ben suara ayu e. Yo anak ayu e. 1 2 3. Kayak bebas. RCTI oke. Oke. Berarti Ini kita Ya Allah. Lu ala Pak kon ngalih karo Bayi. aku sebelah sudah. Kita ngevlog to. Kita ngevlog to. Head. Nah, Video. Ya Su, video ayo to. ke sini menaku, Su. Su. Ya. Ape barang? Cantik deh. Wis. Ayo balik nemoni lebih gue lagi nunggu bapak. Aku gaji bapak enggak lah. Enggak apa-apa. 1 2 3. Nah, ya. 1 2 3. Wis. Lah aku mang biasa aku tak dodol banci dodol. Iku dodol apa? Kedatangan tamu, guys. Mampir ning gone kanca kawak. Alhamdulillah ini. Ketemu lagi sama Mas. Sinden kondang sak Jawa Timur ini alhamdulillah. Kondang apa kondang eleke? Sudah. Kibian Di sini kemana di sini? Kibian bestiku ke SMP. Ya ya plek. Jadi asu hati. Pak gawe. Jadi nek kanu mampir tegen kula to, Pak. Lah guys, gawe tanggapan terus kok. Kan dia namanya. Nggih, mboten napa-napa. Nek ngombe nggih ngombe, nek napa nggih napa dimaklum. Tapi nek gawe sampeyan wis sungkan. Ane kan Mbak, nek apa jenenge? Heeh, nek Aku Mbak. bantu aku dadi asisten. Lah ya. Kabeh-kabeh itu dia asisten. Syaratnya mboten tilem kali dinten lho, Bu. Nek kadung 2 bulan nih. Asistene. Ngene guys, kadang ra turu. Dik, biyen iki perjuangane jos tenan Dik. SMP wis melok ndeleng. Harus ngono. Iya. Harus ngono ya toh. Perjuangannya sempat cilik tenan. Iya, Iya. lagi tinggal alhamdulillah. Wong ra duwe, Mbak, tapi pengen duwe kan ya piye? Ya ora. Usaha. Iyane jan orang duwe saiki wis alhamdulillah. Alhamdulillah, sitiku mangan enak ya Bu ya. Iki rencanane arep umrohne ibuke iki. Amin. Semoga tercapai iki. Mbakku cek loro ya tetep. Masa? Kamen nih, Mbak Mun kamen sana aku direconan aja larang-larang. Boten, pokoke ndang moro ning omah gampang iki. Anak kan lanang-lanang. Nggih, Dengan gampang. ojo larang. Dan Gampang ngomong aku kok iso negosiasi. santai. Suka mampir gede. Tapi lagi rene iki lho tenan aku. Sampai niki. Nggih, ketok ya. Iki wis dadi anu tim marketing ke daerah kene. Gak tahu aku rene jarang. Biyen iki. Emosi iki ora watu gak tau. Gak tau. Padil syutingnya Dil, Mas Hadi Dil. Biar nanti. Nih, lu begini. Ya, Walah. ben ngetok ta dek. Lho, lah mosok ngono, Mbak. Wis dipencet kuwi. Mbok ki mungkin caca ki bar Penceten. pasane kene urung bar terus tinggal rono. Terus engko renene benak-benak nek urung bar kok. Iki sing sone ket mau. Oh, nek sore ket mau. Masing-masing bar mayangnya kayak disuwes. Oh, wis. Regane 2 bulan ku nek gak jadi anu ya wis. Awan enggak begitu ramai gak sih, Mbak? Enggak. Makane
Kok bayar bisa jam 10? Iya, jam 10 kan jam 10. Jadi wong-wong ngarep sampai Gampang lek poro. Tenan no Masuknya kita selak nih dulu Oh, tenang. 5 menit 10 menit. Tenang ya, guys. Nah, Aku iya. aku makanya kita nungguin sampai bar. Kok nenggoni sih dipentingi cuma apa kok. Lah kita 5 menit. Alat Ojo gak penak. Tonggol. Gak penak di wong kok apa ditanggap ngono kok sedih tok ngono kan ya menjaga wis kene saya kancaku aku yang dandani manten jilbaban sudah ganti kok gampang nanti dipikir carry aja Penting lancar ya. penting besok ijab besok kabeh niku aku jam 3 wis OTW wis ngono kae kan jam besok iya toh Si gandos. Lah sosok dhewe kon dhewe bisa. Iya, paling. Jam 3 pokoknya aku jam 5 aku terus metu kok kene sik pindah rono dari kono wis bar kono tak tinggal terus kene wis ngono bae guys ya makasih ya Alhamdulillah. Semoga sukses selalu. amin oh balik neh nyapa neh Anakku. yo ngusungi anake Rene Ini salim. Rene Salim. ayo Arep berangkat iki dangan. ayo ayo repot-repot gambar tempe kok Kamu kali tahu. Makku loro. Nah, orang mboten pun. Ayo toh. Kok nek sebab lanang kok. Dek. Mama juga sunbat. Dek, yo wis jan. Dek, jamu. Enggak usah, sesuk aku rene. Tenang ya lho. Ono ngono. Siapa tau melok foto berang ya. Anakku kok. Ayo. Salim, Mbak. Ayo berangkat. Sesuk neh ya, guys. Semangat ya. Semangat. Sehat selalu ya. Amin. Ya rezekinya. Amin, makasih ya Mas Dedi. Makasih. Moga-moga entuk rampokan ki lho. Minum-minumnya, Mas. Nggih pun, aman. Saya mobil pun wonten kok. Bu, mantap yen. Nyuwun sanggup ora? Jadi lho. Oke sayang. Besok Nona ya. Besok Nona ya. Iya, nanti tak sawer nanti besok ya. Besok. Oh iya sayang. Oke. Iya Nak. Amin. Ayo. Heeh. Nyari. Gue nyari. Iya. Jadi dia sayang. Iya, sarane kaya lanang lah iya ki piye ya. Makanya anu ya, makanya jangan minum es warnanya ben gak lanang. Makanya jangan minum es warnanya ben gak lanang ya. Iya, Mbah, monggo. Nggih. Daleme mriki. Aslinya udah cak cowok. Yon, rambutnya cowok. Yo beli tak pundi. Walah, lah bakal. Nah, Rena. Gitu. Oh, dewi guys, kayak gini. Udah, Dek. Oh, nggih, niku maksudane gitu, Bas. Dan. Sami-sami. Batu gede. Nggih. Monggo. Penutupan. Yo, anak itu tengkeru yuk.